wedang jahe Mbah Ipah. Mbah Ipah wis misuwur sak kampung amarga wedang jahe gaweane. Saben sore, warga pada ngantri nang warunge mung kanggo ngombe wedang jahe anget sing resepe diwarisake saka mbah buyute. Nanging, ana kedadian lucu dina Senin kepungkur. Mbah Ipah salah nglebokake lombok ijo giling menyang wedang jahe. Dikira jahe anyar sing wis diparut. Warga sing wis ngombe lan ngrasake pedese wedang jahe menangi parti lewat. Parti iku wong gagu lucu ing desa. Par, ge ngene ngombe wedang jahe. Nggih, Pak. Siap. Warga sing nunggu ngira parti bakal kepedesan. Jebule parti malah nyeplos. Enak, Pak. Anget. Wong-wong padang guyu. Mbah Ipah mung nyengir lan ndika. Iki jenenge inovasi wedang jahe pedes level anyar. Esuke warung Mbah Ipah malah dadi luwih rame. Mbah Ipah dadi viral sak kecamatan lan warungnya dadi papan tongkrongan anyar kanggo ngendorake pikiran.